Lekhawa Putra. Lekhawa Putra. Lelo lale lalo. Papakan sitok-sitok, Mbak. Tolong gareng. Si gareng cuplis. Jumangglung Serang imbal-imbalan langsung jumanglung menangkar mangungkung tumanting ucelono ngabaki sajroning padesan tok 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 tak tok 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 gum tok tok tek tok tek tok gum tok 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 tek tok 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 gum tok tok tek tok tek tok gum lesung jumangglung sro imbal-imbalan suarane lesung manantara mangungkung tumandang ngebaki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung Mbah. Ya. Biar panase terah yo piye tliyeng-tliyeng e. Sugeng siang, Mbah. Nggih, ya Panas-panas kok ya wis kemeton. Kok kudu Soale iki yo legowo. Legawa lho ki. Mbak Mayit. Maya. Hah? Kok mayit Mayit. ya apa? Maya. Oh iya. Mbak Maya. Dalem. Alah suwe ra tau ketemu. Nggih. Ketemu pisan karo keluarga besar Legawa Putra. Heeh. Nggih, Bungayatiku siang menika saged menghibur warga Jeben. Pirang tahun iki lho Jeben lagi iso ketemu karo 5 tahun kaya gak sapa Jeben. Iya, selama kena negara melanda kae. Iya, kenging Covid. Heeh. Mbak Maya. Dalem.
aku memakili iki Apa? masyarakat Jeben. Nggih. Nomor 1 acarane iki mau bersih dusun. Bersih dusun utawi nyadranan nggih. Nyadranan utawa dekah bumi. Pandongane kagem warga Jeben pripun, Mbah? Sak muga-muga bubare acara dekah bumi nyadran masyarakat Jeben khususnya paringono seger kewarasan. Amin. Nyambut gawe rino kelawan wengi paringono lancar gangsar. Amin. Sing urung duwe bojo ya ndang paringono bojo. Aku urung lho, Mbah. Jejodohan. Aku urung lho, Mbah. Urung. Lah yoga mbok ki apa kaya? Apa wis selingan? Alah, Mbak Maya. Dalem. Iki tugasku awan iki tugasku angon jaran. Angon jaran. Heeh. Niki wae sing sampean angon niku sik Tugasku angon jaran kabeh 144. 144. Heeh no, akeh kok. Soale ya legawa ya. Anjen ya legawa. Legawa dosane jaranan Nuswantara. Boys, Bro. Ya kuwi seneng aku. Mbak Maya. Dalem. Aku njaluk lagune Mbak Maya. Lagune napa, Mbah? Kuwi lho Kusumane Ngati. Kusumane Ngati. Oke, dados. Kusumane Ngati. Dong bagus. Sing tak ati-ati. Mong tak kamu bisa gawe tentraming atiku. Mala Petro. Biyen nate janji tau gemi ora bakal lali. Ora bakal lali. Jor kelingan jroning ati sak bedahe bumi aslake kadung kaya ngene saiki piye karepe Karepe malah dirangake manis membukane kok pahit tipe burine pancen mangkelake amung pamujiku. Moga-moga ra ono rubeda ra ono rupedo. sakungkurmu gonmu lunga ora kandha-kandha sakungkurmu ora kandha-kandha. Kusumane ati dong wong bagus sing tak ati-ati. Tak anti-anti. Mong kamu bisa gawe tentraming hatiku. Biyen nate janji Tak ugemi. tak ugemi ora
ning ati sak bedahe bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirengake manis pambukane kok pahit tipe burine pancen mangkelake Alhamdulillah. Mbak Maya. dalem Mbah Halanku wis metu apat halanku. wis metu papat berarti sik kurang 140 Kurang satu seluru ilang satu sih kurang loro nih Mbak. kurang loro nih Mbak Maya. dalem pripun Legawa Putra tetep kae wong Jimbir Sugiwaras. nggih leres Padepokane. Ananging Mbak Maya, pripun dos pundi saiki pimpinane genti putrine ingkang asma Mbak Pipit Royan Suparti alias Mbak Pipit SPD. nggih SPD niku kepanjangane napa Suparti. kok Suparti tak kira lek kaya aku SPD niku no kepanjangane sampun manak pindho Ora no. Mbok kira sepeda ngono. Mbak Maya, dos pundi Mbah aku njaluk lagune. napa Muga-muga tresnaku kelawane kanca-kanca Legawa Putra paringana aja kaya obor blarak. oh berblarak nggih Oke Mbak Maya. oke panggah oke tresnamu kaya obor blara Orope kaya goresek keperan cintamu sayang cintamu kaya berbelara bareng mundi ninggal bocah ninggalanan manis manis kawitane pancen manis seperti dimas kini wis tenanan jebulane aku yang tolanan tresnamu kok kaya berblara morope kaya korek seket perak tresnamu kok kaya berblara obor blara bareng mukti ninggal bocah laliana Wis cuma wis. sampun jangkep Mbah Sampun. Sampun. Masa arep tak hitung ya sajane kaya pas wis e. nggih 140. wis tinggi Mbak Maya. nggih Nggih. Loh. nek Monggo. ngisor Heeh. ya sok nek dhuwur sok ngisor iya, Mbah heeh. Rupenipun sampun jangkep Sampun. utawas sampun cekap. nggih Monggo dipun slenger. iya Mas Bintang
Wah, Dori J. Dumateng para kadang Sutrisno bedhe kakung dalah putri kang sabdan rumatan. Program kang sampun jejer baris lumaksana ugi kairing dening para kuda. Margilaken prajurit saking kutha Raja Ludang Rantos pawartanipun saking Gusti Prabu kang mijil saking Sanggara Braturaja. Borabelang pergi kawula nyuwun tambahing pangestu mugi kawula sak rombongan tansah kalis saking Pancabaya ing wasana. Para tampama waraga Legawa putra lumangsana ing baris. Peyak siap. Siaga! Ayo kita goyang bareng-bareng Legawa Putra. Bareng-bareng Legawa Putra. Wis ngajaran Indonesia. Elsa Pro Audio matur nuwun. Warga Jember luar biasa. Matiun ngawi yen dolanku. Ora bakalan aku ngalekake. Biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ana nang pinggir perapatan terminal Madiun Ngawi ngono dolanku ora bakalan aku nglalekake biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Legawa Putra. Yen aku kangen marang sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku kangen marang sliramu tak los-los fotomu ning dompetku apa kowe ra krasa tak daden saben dina ra bakal ilang senangmu ning atiku apa kowe ra krasa tak daden saben dina ra bakal ilang senangmu ning atiku. Legawa Putra.
Yo yo apa ya wis ora kelingan nalikane sekolah berem boncengan mrono mrene tansah gandengan kaya-kaya wis dadi bintang pujaan ora peduli beduk randang anggap wae padha bulan najan udan deras kudu apes janjiane gedung cumang disekseni kapal yang sang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulet ombak kasmaran saiki ne apa sira kelingan apa ya wis ora kelingan nalikane sekolah bareng boncengan rono mrene tansah gandengan kaya-kaya wis dadi bintang pujaan ra peduli beduk randang anggap wae padha bulan najan udan deras kudu apes janjiane gedung cumang disekseni kapal nyangsang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulut ombak kasmaran saiki ne apa sih ra kelingan Lakhawa putra Yoga Pinongo prajurit Pantorangan prajurit Prabu Kulono Sewardana
Keraton Kediri kita perlibatkan para putri Kediri kang dulu kusuk maning ayu dewi sangga langit. Binangka panjang keping srana Patembaya Praja Kediri. Kalakawa putra. Dereng bangun mangkene perlu pampah prajurit Bantarangin prajurit Prabu Kelana Sewandana. Ana sak tengahe gunung kendheng kabeh kalah. Kabeh dening sang panguwasa gunung kendheng Prabu Jaran Sregi. Prabu Jaran Sregi kang samping reksa pandaluk abigal. Tindake prajurit Bantarangin prajurit Prabu Kelana Sewandana. Ingkang ngrangsang penganten kaya Prabu Kelana Sewandana kang kusemaning ayu dewi sangga langit. Bantarangin melawan sang panguwasa sang Prabu Jaran Sregi. Ora kala kados pundi babaripun ngamesan pramuta kawasan untuk ana pengucapan ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumangga Bagus kowe lunga ora pamit.
Puji syukur mrimbang agung denyo sampun paring berkah mrene paraga Lagawa putra ngaluri budaya Rambaka ing Nuswantara ugi kalis ing Sambikala gemari pangaraja oncarane lega
puji syukur mring wang aku genyo sampun paring berkah mring prawarga lakona ngeluri budaya Jawi mring rambaka ing swatara mugi kalis ing sambikala gemaripa kelawan harja koncarane Lagawa putra ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni tekamu eling jamane semono wis tok kapitok katika ning pinggiring bengawan saben-saben mung tahan sakelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngrekel jangka Gusti kang paring idilan pasti kita saderma nglampahi ya ning pinggiring bengawan wayah sore tansah ya kelingan gawak-gawak esemu cahayu kawe setinggi hatiku Lagawa putra
telat Mas. Loh, ayo. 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 Ngenteni sapa? Ning pinggir bengawan wayah sore dan saya kelino samangkawan esapung sahayu gawe sedih ati Putra Boys Bro Pangga sae. Alright. Nuwun sewu pangapunten sampurasun. Kula nuwun derek langkung. Lekowo. Putra.
lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhing ing uripmu aku bisa tetunggo aku bisa nglilangno muga kowe nemoni rasa sing luwih apik kaya sing semono duh wong bagus ampuranen aku wis wajine pancen tresno mung semene duh wong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhing ring uripmu Legawa Putra aku wis ngatoni ati aku wis gawe gelok atimu tuluse tresnamu tega tak blenjani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong semene wae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya dong bagus hapuranan aku wis wajine pancen wis namung semene dong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhing ring uripmu Legawa Putra
Kadang Sutrisno budaya kakung dalah putri kang sami dan remang